ngasurin Mas Eng. Konjone Mas. Pripun Pak Sus ya Pak Sus? Oke. Bergiatlah perkumpulan
perkumpulan ini rahmat dari Tuhan jangan dilupakan. Kini kita dalam kesunyian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapkanlah dengan kawanmu, setia membela agamanya, Islam agamanya, Tuhan yang termulia. Bergiatlah perkumpulan ini rahmat dari Tuhan jangan dilupakan. Kini kita dalam kesunyian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapkanlah dengan kawanmu, setia membela agamanya, Islam agamanya, Tuhan yang termulia. Sedaya pamriksa sampun sami nggih. Pangapuntenipun wonten jeda. Nggih wabile menika saged dipun paringi asupan energi kersanipun mantun rumiyin. Asupane kasih energi positif. Koreknya mati. Nah, pangapuntenipun datang para pamriksa sedaya munggah menika hal-hal yang kita di luar yang kita inginkan wonten jeda sekedhik. Nggih monggo dipun safety rien. Sedaya pamriksa sampun sami kilo, kula tiyang gagaran ananging embo. Sedaya pamriksa monggo sesarengan, sareng amriksani pola ing topeng kewan. Rame critane kewan urip ning hutan, anggone memangan senenge rebutan, seneng cecongkrahan, seneng tukaran, kabeh iku mau wis wateke kewan. Mula bukane kewan urip ning hutan, iku amargane ora duwe aturan. Mula aja tiru tumindake kewan, kita kudu duwe rasa kemanusiaan. Bergiatlah perkumpulan ini rahmat dari Tuhan jangan dilupakan. Kini kita dalam kesunyian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapkanlah dengan kawanmu, setia membela agamanya, Islam agamanya, Tuhan yang termulia. Bergiatlah perkumpulan ini rahmat dari Tuhan jangan dilupakan. Kini kita dalam kesunyian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapkanlah dengan kawanmu, setia membela agamanya, Islam agamanya, Tuhan yang termulia. Sedaya pamriksa sampun sami kilo, kula tiyang gagaran ananging embo. Sedaya pamriksa monggo sesarengan, sareng amriksani pola ing topeng kewan. Rame critane kewan urip ning hutan, anggone memangan senenge
cecongkrahan seneng do tukaran kabeh iku mau wis wateke kewan mula bukane kewan urip ning hutan iku amargane ora duwe aturan mula aja tiru tumindake kewan kita kudu duwe rasa kemanusiaan ayo pro kanca ngaweruhana rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune mbayar zakat kaping papat poso lan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa ayo pro kanca ngaweruhana rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping 6 nglakoni salat kaping 3 yo bayar zakat salatu wa salamu ala toha rasulillah salatu wa salamu ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah eman-eman temen wong ayu ora sembayang Siti Fatimah luweh ayu ya sembayang eman-eman temen wong ayu ora sembayang Siti Fatimah luweh ayu ya sembayang salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Ada eling wong urip iku sedelo aja wega aja sungkan padha poso yen ora poso iku akhire nelongso sebab urip ninggal poso abot donya
Monggo Mas, pojok sampun komplit. Mau pilih ingkang Mas padha. Ayo prakanca ngawaruhana rukune Islam ya iku lima sahadat rukun wujud kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune mbayar zakat kaping 4 poso wulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa di negeri namanya Jawi kalau agami Islam sudah yang terang angsal dawuhe saking pangeran Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adza fi ilmi lahi salatan
Setunggal tembang menika estunipun request saking Mas Vokal Jawa. Nek mbok menawi mangke gledak ampun gledak teng mriki nggih. Iya. Leri ler tandure wis sumiler ta ijo royo ta senggo temanten anyar ta senggo temanten anyar Bocah angon peneno blimbing kuwi lunyu peneno kanggo mbaso dodo tira kumitir bedha ing pinggir dodo mono lumantono kanggo sepo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane soraya dodo tira kumitir bedha ing pinggir dodo mono lumantono kanggo sepo mengko sore padang rembulane mumpung jembar kalangane ya soraya aduh Gusti kula nyuwun kawelasan mboten sanes nyuwun keselamatan merga donya iki pun kada pepalang pancobolan ujian kok urut-urutan angin topan gempa bumi lan uga tsunami saben dina ngurake donya iki apa iki pancen peparinge Gusti apa uga ujian anggene nguji Jogja Sidoarjo banjur Kediri Ngamayu Situ Gintung terus Bali mula tereng rampung anggene ngatasi nopo uga ujian anggene nguji nopo uga wis dadi coba wong urip ana ing donya mula ayo nyuwun ngapura tobat marang Kang Kuwasa nangis sajroning atiku nalikane sliramu ninggal aku nanti kan udah ono pura kebangan nih lagu apa pun manema
Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Kembang cara ati buah-buah kembang cara ti buah-buah ojo cara yen cara menggoda kupang ojo cara yen cara menggoda kupang kembang tebu setompol isine telu kembang tebu setompol isine telu ayo para kanca yen seneng melu aku ayo para kanca yen seneng melu aku kembang cara di buah-buah kembang cara di buah-buah ojo cerak yen cerak menggonda kupang ojo cerak yen cerak menggonda kupang kembang tebu setompol isine telu kembang tebu setompol isine telu ayo mesem guyu yen seneng melu aku ojo mesem guyu yen seneng melu aku Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi yen lunturo wentarane anggar orang sing luntur imane senajan kaya apa ayune yen ora iman kepriye uripe rasa bodo dek biyane saben dina mung bingung donyane apa ora dong elingi wong urip iku mung mampir ngombe ora maido pancen gampang ucapan
mung padha wae salat aja ditinggalke lan sing penting kudu dirahmatake. Yo. Dipun paringaken gending campur sari. Ing samenika wonten setunggal pamundutan saking kadang sederek kadang Topeng Ireng si Putra Mangun. Monggo kaula aturaken badhe nyekar. Kaula tanggo. Wayah wengi udan krimis rawe suwes banyu kang tumete dadi saksi konku nangis wong sing tak tresnani tekon ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono sliramu sumiliring angin tansah tutut kalebu. Monggo kawula tenggo wonten panggung ingkang badhe nyekar menika request liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iku nandang boyong rina lan wengi wayah wengi udan krimis rawe suwis. monggo nembe kemawon dugi requestan ingkang badhe nyekar aturi kawula tenggo wonten panggung. Judule apa? Oke, turi manut ngoten nggih. Lilo, oke. Monggo dipun aturaken lilo. Oke. Apa wis ora kelingan sumpah janji mung marang aku sing nyakseni lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketika namung sliramu ora
Tapi bocah kesurupan mau request. Ora krungu to nek mau nyanyi lagu ya, tapi bocah kesurupan bersama. Banyu tangane wis. Ayo tadi ana manis. Cik. Ana maneh polahe wong Purbalingga golek pangan Dikasih Thomas mesake anake. Saya. Panglipur nggih. ana maneh polahe wong Purbalingga golek pangan gawe geger wong sandonya mbok kesurupan aku ora ngerti ana wong kok mangan wong mati sing mangane wong mati aja diweteni aja disengiti mbok menawane pepiling ilahi rumah keluarga miskin programe bupati Sumanto bocah pelumutan gelem kerja salono kesempatan buka piye asal mula bukane duwe lakon nganti koyo ngene Nyoto ana tata pangarsama agama Islam iku nyata le utama nalikane sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Said Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat seniwan
Selawat ya. Serakal Pak Sus. Serakal. Mas Yudan. Pelan ya. Pelan-pelan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adzatama fi ilmi lahi salatan daimatan bidawamin mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adzatama fi ilmi lahi salatan taimatan bidawamin mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adzatama fi ilmi lahi salatan daimatan bidawamin mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adzatama fi ilmi lahi salatan daimatan bidawamin mulkillahi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sallallahu alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sallallahu alaihi wasraqal badru alaina fattafad minul buduru mislahu salik mara'aina fattafad minul buduru Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sallallahu alaihi saban wayali saban wayaling sir pengiru gak apa lah apa tapi ke taman mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kan apa? Pedang saben wayaling sir wengi mripat iki
sampun? Namung setunggal sekar kemawon napa melih? Ada lagi Wirangati request buat Mas Dondol tapi Mas Dondolnya lagi kesurupan katanya tadi mau minta lagu Wirangati. Ndak ya mudeng kira-kira. Mau njaluk mau. Aja. Oh kalau kanjur, monggo. Sampun ya. Terkhusus buat Mas Dondol. Semoga nanti setelah sadar beliau tetap ingat dengan requestannya. Kakung, Kung, kasemaran kanggo Kimpi ya, Kimpi apa biasanya Kimpi? Kimpi takoni Kimpi. Oh, Kimpi. Takoni apa? Apa kayak main joget kan tuh kayak? Siapa kayak lali ya lali? Golek sing kaya ngopo ning nyatane kelakon seprene bola bali gendol wakasane malah bangun tresno segede-gede
Jaman lumrahe yen wong urip bodolan cobane gede suprandene ora lali tata dadi kawe. Cekap, napa lanjut? Lanjut, napa cekap? Rina wangi dadi ati doh wong ayu luhur bebutine dasar wis wajibe momong putra ngantos gede-gede wis jaman lumrahe yen wong urip bodolan cobane gede suprendene ora lali tata dadi kawe. Oh, nah cukup ya cukup.